Yen ngono aku sing matur, Pakde. Yo, mara gage matur kepiye wis sageni. Ngene ya, Pakde. Sadurunge lan sawise aku njaluk pangapura sing gedhe, kelamun aturku iki mengko kena diarani nungkak krama tegese lanyu-lanyu utawa cumantaka lawan Pakde Duryudana. Ora ngurangi nggonku ngajeni marang panjenengan minangka dadi Ratu Agung negara Ngastina. Iki ngene ya, Pakde. Negara Ngastina iki yektine tak tamat-tamatke saya suwe ana bawah perintahe Pakde Duryudana lan para Kurawa kok ora tentrem. Negara Ngastina iki tak tamat-tamatke suwe-suwe ana bawah perintahmu kok ora ngrasake mulya, ora ngrasake ayem. Kawula dase padha urip kacingkrangan, sedina mangan 3 dina ora mangan merga kahanan sing sarwa kekurangan. Ewadene Kurawa mung gedhekke apa sing dadi kekarepane dhewe-dhewe. Kowe dadi ratu ana negara Ngastina iki tak anggap amit lho ya, amit. Tak anggap Pakde Duryudana ki dadi ratu ki ora pati pecus. Sampun sabar mawon kersane. Alon-alon bocah niki lek dikasar mengki malah dadi dilus mawon. Kula dianggep ora pecus. Ampun kersane mboten napa-napa. Enten manik maninten ngoten. Pakde Duryudana nata negara mangreh kawula kaya ora pati bisa. Turta maneh kepor nyata mluhanana ya. Negara Ngastina ki lak negara nyilih to. Kowe dadi ratu nang Ngastina kok aja dianggep anak-anak Pandhawa ora ngerti sejarahe lho. Kowe dadi ratu iki mung sawetara. Cara wong nyilih kowe kudune mbalekke, cara wong gawe kowe kudune nganggo ing pengangkah utang bondo nyaur bondo, utang negara ya mbalekke negara. Penak-penakan bae. Gandeng pepundhenku para Pandhawa nganti sakyaene meruhi Ngastina ana tanganmu. Babar pisan ora mubah, ora musik. Iki dina aku minangka dadi mudha tumarunaning praja negara Ngamarta ora nrimake. Ngastina dina iki tak jaluk Duryudana Baladala. Pangapunten Koko Prabu. Tiga polo kang tumingal Sambo samyuk medali ler tatit wileteng goto tanyangkung manguncang niti mangko mangku Bambang Wisanggeni. Kuwi dadalah. Sapa iki? Kakang Antasena. Piye? Iki sapa? Waduh, urung tau roh aku. Nek ndelok sandangan iki kok sandangan silian gitu. Seragame seragam silian bocah iki. Lekno mripatmu bukaan kupingmu sing ngombo. Ratu Sraya saka Koko Prabu Duryudana. Wingking saka negara Parangrukmi aranku Prabu Manik Maninten. Wah kowe Prabu Manik Maninten, Ratu Sraya, Ratu Srayan. Dasar kapurnyata yen ana bobol borote negara Ngastina. Yen ana dukane Kanjeng Koko Prabu Duryudana, musuhe dudu sapa-sapa nanging Prabu Manik Maninten. Wo nyewa. Banjur karepmu apa? Dina iki tak gariske liyane Pandhawa lan Kurawa ora kena ngrembug babakan negara Ngastina. Sing menang ngrembug negara Ngastina iki mung Kurawa lawan para Pandhawa. Liyane Pandhawa, Kurawa ora kena ngrembug. Yen kowe mung anak Pandhawa kok njaluk negara Ngastina mapan ora ngasane Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Musuhmu dudu sapa-sapa nanging Prabu Manik Maninten. Oh sik to. Kowe guneman nganggo waton apa mung waton guneman? Kowe takon apa? Ngene ya. Kowe iki waton guneman apa guneman nganggo waton? Liyane Kurawa lan
Pandhawa ora kena ngrembug babakan negara Ngastina. Yen aku isih cetha, aku iki arep kaya ngapa dudu Pandhawa ning aku anak Pandhawa. Lah bareng kowe. Kowe iki sapa? Kowe iki wong endi? Lah kok ngandani marang Wisanggeni aja ngrembug perkara negara Ngastina liyane Pandhawa lan Kurawa ora kena ngrembug. Lah kowe sapa? Kowe Pandhawa ya dudu, Kurawa ya dudu. Kowe iki mung wong neka. Lah kok wani ngangge pawatan iki lho. Yen ngono kowe wong maton ngucap kowe mbela marang Wadaridana ora mau dasar. Kowe ngerti dasare apa kok Wisanggeni njaluk negara Ngastina? Mergo pancen Wadaridana ki negara Ngastina ki dudu negarane Kurawa. Iki negarane pepundhenku para Pandhawa. Upama aku dadi anake njaluk kuwi hak wewenangku. Arep ngopo kowe? Ning aku tepung karo para Kurawa. Arep aku dudu Kurawa, aku manjing seduluran lan Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Aku ngerti pok bengkonge negara Ngastina. Aku ngerti marang apa sing dadi kersane Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Nek ganggu gawe Koko Prabu Duryudana, musuhmu Manik Maninten. Kosek. Kowe tepung karo Pak De Duryudana pirang dina kowe? Wis suwe ngene. Wis suwe aku tepung lan Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Kowe ngerti Kurawa ki cacahe pira? Kurawa ki ngendi-ngendi 100. Yen pancen kowe tepung karo para Kurawa, tepung karo Pak De Duryudana coba ngerti takon karo kowe. Kurawa sing nomor 54 jenenge sapa? Ayo, Kurawa sing nomor 54 jenenge sapa? Ora sanoleh, kok tolah-toleh ki lho. Kowe ki rene kok terus tolah-toleh kaya entung ki lho. Kowe iki dijagake, kowe iki dadi gaco ning kene kowe dijagake supaya dadi betenge Kurawa. Beteng kok nggur tolah-toleh, ula-ulu. Ning ora usah nganggo ning. Ora usah kuwatir. Sampeyan dadi jago kula. Kula pasrahke dhateng Jengandika Abang Ijone. Wisanggeni menika isaken dawuh. Wisanggeni, bakune aku ora trima yen to Kapurnata kowe njaluk negara Ngastina. Merga saka gedhening sedulur aku kan Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Ya ora apa-apa. Yen ngono kowe rumangsa Sekti Mandraguna, rumangsa Digdaya. Apa kowe wani tanding kan wis tugele ndase kose. Tenan aku wis kemropo aku nyawang bocah iku kok jane ganteng lho bocah iki kok megelke ngono disawang iki. Ku masaku obah-obah iki kok kaya megelke wong pirang-pirang. Iki Manik-Maninten iki metu njaba musuhmu Antasena. Ayo, yen pancen iki dina tak pasrahke marang Wadaridana. Wadaridana kepiye? Wis sanggeni. Kowe iso njaluk negara Ngastina. Yen bisa nugel gulune Prabu Manik-Maninten tak enteni ora njaba yang kaya ngono. Metu njaba. Klih tak kaplok dasmu. Cah ora ngertian. Kowe iki ngewangi wong sing bener ora apa-apa nek ngewangi wong kleru iki padha karo mlebu loropan. Kowe sapa? Antasena. Umas aku yak-yakan arep ngewangi Kurawa anggap ngopo? Ngewangi wong sing bener. Ngewangi wong kleru padha karo kowe gedhekke dosa. Nyapa ki mlilik? Ora, mripatku ya ngene iki. Njaluk sulek wae ora. Putuku cah bagus Antasena, putuku aku njaluk ngapura. Lek ku nyawang krip-krip ya ngene iki. Menyek kowe. Ora. Ora cetha. Nih, tak ewangi ini. Nggih kaya ngaten niku Wisanggeni. Niku sing ngetutke iki rada anu niku. Bocah kau niku. Napa lek ngarani dosa niku nek karo dulure tresna ning jane bocah kaku tur Digdaya ngoten niku kula mboten ajrih ajane lumrah jamake Antasena kaliyan Wisanggeni ingkang ngadepi dhateng kula mbok dewa ndarat kemawon Prabu Manik-Maninten mboten badhe ajrih mereka ten kula wasrahaken dhateng Jengandika mangsa bareng nek nugel gulune Wisanggeni yayi.